ngomentari sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Ibrahim abni Abi Ablata an Talhata ibni Ubaidillah ibni Karizin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sopo Kanjeng Nabi Maru'iya ora dan tingali sopo asyaitonu setan yaman ing dalem suci dino wakang utawi setan fihi ing dalem yauman iku aswaru luwe cili wala adharulan luwe ado saking kebagusan dan luwe ado saking kebagusan wala akorulan luwe ino wala agbadu lan luwe bendu min hutinimbang saking setan min yomi arofa taik dalam dino arofa dua majakalan orano gawi mengkono azworu wala adharu ilah iku ilah lima angin krono berkoro ro akan ningali sopo setan minta nazuli rahmati nyatani sakit temurune rahmat watajawuzillahillan ngapurane Gusti Allah anil zunubi sakit piro duso al idomi piro kang aku ilama angin berkoro uria kang den warohake opo ma yauma badrin ing dalem dinane perang badar dilaten aturake opo wamalan ing opo roa ningali sopo setan yauma badrin ing dalem dino perang badar ya Rasulullah kala dewa sopo Kanjeng Nabi ama eling inau teman setuhuni setan iku kotroa teman-teman ningali sopo setan Jibrila ing malaikat Jibril yaza uhale baris hale baris sopo malaikat Jibril al malaikata ing piro malaikat waladasani langkeritani sopo Yahya ing ingsun an malikin an Ziyad ibni Abi Ziyadin maula Abdillah ibni Ayyasin Ibni Abi Rabi'ata Antal Hatta Ibni Ubaidillah Ibni Karizin Anna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Iku kala dawu sopo Kanjeng Nabi Abdul Tua'i utawi luwe utamane dungo Iku Tua'u yaumi Arofata dungo ing dalem dino Arofa Wa Abduluma utawi luwe utamane perkoro kultu kang ngucap sopo ingsun ana yo ingsun wa nabi yunalan piro nabi mingko beli saking sadurung ingsun iku la ilaha illallah wa ta'ala syarikala wadasani langeritani sopo Yahya ing ingsun an malikin an ibni syihabin an anas ibni malikin anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dakhola manjing sopo Kanjeng Nabi Makkata ing Makkah amal fathi ing dalem taune bedhae Makkah wa ala roksihi lan iku ing atase sirai Kanjeng Nabi al-bifaru utawi capil wojo topi perang falama naza'a mongko ing dalem semangsane nyopot sopo Kanjeng Nabi hu ing milfar ja'a mongko teko hu ing Kanjeng Nabi sopo rojulun wong lanang fakola mongko ngucap sopo rojulun lahu maring Kanjeng Nabi ya Rasulullah ibnu khattalin iku muta'alikun wong kang gandolan di astaril Ka'bah di kelawan biro selambune Ka'bah fakola mongko dawu sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utulu matenono
sira kabehu ing Ibnu Khattalin. Kala dawu sapa Malikun Imam Malik, walam yakun lan ora ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma izin ing dalem dinane dakhala Makkah iku muhriman wong kang ihram. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamul mutanani. Wa dasani lan ceritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Nafi'in an Abdullah ibn Umar iku akbala matem sapa Abdullah min Makkata saking Makkah. Hatta iza kana sehingga ing dalam nalikani ono sopa Abdullah iku biku teidin ing dalam tanah kudet. Ja'a mongko tekohu ing Abdullah apa khobarun khobar fitnah minal Madinah disaking Madinah. Fakhoroja mongko metu sopa Abdullah fadakhola mongko manjing sopa Abdullah maka ta'ing maka wiri ihramin kelawan tanpa ihram. Wadadzani lan cerita di sopo Yahya ing ingsun an Malikin ada beri Syihab bin Bimisri zalika kelawan padane mengkono-mengkono hadis. Wadadzani lan cerita di sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Muhammad ibn Amr ibn Halfalata Ad-Dili an Muhammad ibn Imrona Al-Ansari an Abi saking bapane Muhammad bin Imran ana utaman setuhane Abi iku kala dawu sapa Abi adala ilai Abdullah wana nasib adala mampir ilai maring ingsun sapa Abdullah ibnu Umar wa ana utawi ingsun iku nazilun wong kang leren tahta sarhatin ing dalem ngisor-ngisori kayu duwur kang akeh pangi mitoriki makata ing dalem dalane maka fakola moko dewu sopaudallah ma utawi opo iku angzala manggonaki opo maka ing siro tahta hadihi sarhati ing dalem ngisore ikilah kayu gedi. Fakultu mongko ngucap sopa ingsun arotu ngarepake sopa ingsun billaha ing ayub ayube sarhatin. Fakola mongko dawu sopa Abdullah hal ghairu zalika ana to tinemu apa liyane mengkono-mengkono dilaha. Bakul tukoko ngucap sapa ingsun la ora ma angzala ora manggonake di ing ingsun apa illa zalika ing mengkono-mengkono dilaha. Bakul mengko dawu sapa Abdullah ibnu Umar kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida kutaing dalam nalikane ono sopo siro iku bainal akhsabaini ing dalam antarane kayu loro bin-binan saking tarah bina wana fahol lan isaro sopo Kanjeng Nabi biadihi kelawan astone Kanjeng Nabi nahwal masriki ing arah-arah wetan. Faina gunaka mongko teman sedulune iku ing dalam kono-kono panggonan wadian ono jurang yukolukang den ucapake lahu maring arane wadi opo asuroru bihi iku ing dalam suror sajaroton utawi wit surokan den ketok udeli kang den ketok udeli tahtaha ing dalam kisor-kisori sajaroton sopo sabu nabi tong puluh apane nabi ya nabi ni wadah janilan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Abdillah ibn Abi Bakr ibn Hazmi Adi bin Abi mulai kata anna Umar bin Khattab iku marr
lewatan sopo Sayyidina Umar di imro'atin tetemu kelawan wong wadon majzumatin kang loro buduken kang loro buduken wahia utai mar'ah ikutatu futawaf sopo mar'ah bil baitin dalam baitullah faqala mongko dawu sopo Sayyidina Umar laha maring mar'ah ya amatallahi he kawula waduri Gusti Allah la tu'zi ojo nglarakake ojo nglarakake sira anasa ing manungsa la jalasti mbok yo lungguh sapa sira fi baitiki ing dalem omah sira fajarasat mongko lungguh sapa imro'atin Romaro mongko lewatan biha tetemu kelawan imro'atin sapa rajulun wong lanang badha zalika ing dalem sakwise mengkono mengkono fajalasat faqala mongko ngucap sapa rajulun laha maring imro'atin innallazi teman setuhune wong karena kang ono sopo allazi iku kotnaha teman-teman nyegah sopo allazi ka ing siro ki ing siro iku kot mata teman-teman wis mati sopo allazi fakhruji mongko metuwa siro wadat bakolat mongko ngucap sopo imro'atin makuntu ora ono sopo ing sun iku li uti'a kok to'at Kota'at sopo ingsun hu ing allazi hayyan hale isih urip wa'asiyan ladurakani sopo ingsun hu ing allazi mayyitan hale wusmati Bata zanilan ceritani sopo Yahya ing ingsun an malikin anahu teman setuhuni kelakuan iku balago Tumakahu ing Imam Malik Obana Abdullah Ibn Abbasin iku kana ono sopa Abdullah iku yakulu dawu sopa Abdullah ma utawi panggonan baina rukni kang tetep ing dalam antarane pojokane Ka'bah wa bilan lawange Ka'bah iku al-multazamu aran multazam Dasanilan ceritani sopo Yahya ing Ingsun An Malikin an Yahya ibn Sa'idin an Muhammad ibn Yahya ibn Habbana Annahu teman setuhune Yahya bin Sa'id Yahya bin Sa'id iku sami'a bidanat sopo Yahya bin Sa'id Hu ing Muhammad bin Yahya Yalkuru halinutur sopo Muhammad anna rajulan ing teman setuhune wong lanang Iku maro lewatan sopo rojulan ala Abi Dzarin ing atase Abi Dzarin Birobazati ing dalam tanah Robaza Wa anna Abi Dzarin lan teman setuhune Abi Dzarin iku sa'ala takon sopo Abi Dzarin Hu ing rojulan Aina ing dalam endi Turidu ngarepake sopo siro Fakola mongko ngucap sopo rojulan arotu ngarepake sopo ingsun al-hajja ing haji Fakola mongko dawu sopa bazarin hal naza'a Onoto ngeto'ake ka ing siro opo wiruhu liyane haji Fakola mongko ngucap sopo rojulan la ora Kola dawu sopa bazarin fa Fatani mongko ngawitono siro al amala ing amal kula ngucap sapa rajul wong lanang wa kharajtu mongko metu sapa ingsun hatta qadim tusiko teko sapa ingsun makata ing Makkah pamakastu mongko meneng sapa ingsun ma ing dalem bangsa Sa'aka ngeresa'ake sopa Allah Gusti Allah Suma izan nuli ing dalem Ari kalane makastu Ana utawi ingsun iku binasi tetemu kelawan menungso
mungko sifina hale piro-piro kang desekan, hale piro-piro kang desekan ala rojulin ing atase wong lanang. Fado wetu mongko mepet sapa ingsun alahi ing atase rojul anasa ing manungsa. Faizan mongko ing dalam arikali arikalane fado wetu fado wetu ana utawi ingsun iku bisa iki tetemu kelawan wong tuwa. Allah diwajat tukang nemu sapa ingsun di robaza dieng dalam tanah robaza. Ia dingersake sapa rojul abadarin ing abadarin. Kala ngucap sapa rojul, pala maro among kaing dalam, nalikane ningali, wong kaing dalam semangsane ningali, sopo seh di ing ingsun arofa mongko kenal sopo seh di ing ingsun pakola mongko dawuh sopo seh huwa utawi rojulit sani ana binas mongko sibina ala rojulit iku Allah diwong hadas tukang ngeritani sapa ingsun ka ing sira hadasan ilang ngeritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin ana teman sedune Imam Malik iku sa'ala takon sapa Imam Malik Ibn Syihabin anil istisna izaki jaba'aki tahallul saking jaba'ake tahallul naliko ono perkorokan nyegah berhaji ing dalam haji fakolah mongko dawu sopo Ibnu Syihabin awayasna'u ono to ngelakoni lalika ing mengkono-mengkono istisna sopo ahad dun wong suici wakarolan ingkar sopo Ibnu Syihabin zalika ing mengkono-mengkono istisna pengecualian yang ada dalam ibadah haji dikecualikan suila tetang kreti sopo malikun Imam Malik haliyah nasu haliyah tasu onoto keno ngarit onoto keno ngarit sobaro julu wong lanang lidah batihi krono hayawan tunggangane rojul minal harami saking bumi haram fakola moka dawu sopa Imam Malik la ora babu haji utawi kikuba merdela agihat babu hajil marati utawi kikuba merdela agihat jini wong wadah diwirizi mahramin kelawan tanpo wong kang duweni mahram kelawan tanpa wong kang duweni mahram dhewean kala dawuh sapa Malikun Imam Malik fisoru roti ing dalem wadon kang ora duwe bojo ing dalem wadon kang ora duwe bojo minanisa saking pira-pira wadon alati lam tahujjah kang urung haji sopo soruro kotu babar bisa kola malikun innaha ing innaha innaha teman setuhuni soruro iku illam yakun lamun ora ona ikulaha kedui soruro sopo zu mahrumin wong kang duweni mahrum yakhruju kang metu sopo zu mahrum maha sartani soruro aukana utawa ono opo zu mahrum ikulaha kedui soruro falam yastati mongko ora kuasa sopo zu mahrum ayah ruja ingin to metu sopo zu mahrum maha sartane soruro anaha kola malikun anaha anaha teman setuhune soruro
Iku latat ruku ora tinggal sopo soru roh faridotallahi ing fardune Gusti Allah alaiha ing atase soru roh fil haji ing dalem haji ritah ruj becek metu sopo soru roh fi jamaatin nisai ing dalem sartani jamaai piro piro wong wadon. Siami tamatui utawi kikupa merdela ake posone haji tamatu hadasari sopo Yahya an Malikin an Ibn Syihabin an Urwata bin Zubairi an Aisyata umil mu'minina radiyallahu anha anna hadaman setuhuni Dewi Aisyah iku kanat ono sopo Dewi Aisyah iku takulu dawu sopo Dewi Aisyah asyamu utai poso iku liman kedua wong tamata akan ngalap enak-enakan kan ngalap enak-enakan sopo mandil umroh di kelawan umroh ilal haji maring haji liman kedua wong lam yajid kang orang nemu sopo man hadian ing hayawan rupo ma ing dalem mongso baina ayyuhillah ing dalem antarane yanto ihram sapa man bil haji kelawan ihram haji ila yaumi arafah ta tumeka dina arafah kailam yasu mongko lamun ora poso sapa man soma mongko poso sapa man ayyama minan ing dalem piro-piro dina ana mina wadazani lan ceritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Ibn Syihabin an Salim ibn Abdillah an Abdillah ibn Umar an ayu teman setuhuni Abdillah iku kana ana sapa Abdillah iku yakulu dawu sapa Abdillah fi dalika ing dalam mengkono-mengkono siyamit tamattu misla kauli Aisyah tahale madani dawe Dewi Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Amin. Kitabul jihad yutawi kita perjalaake perang babu targhib yutawi iki kita perjalaake demenake fil jihadi ing dalem perang. Hadasani sopo Yahya an Malikin an Abi Zinadi anil A'raji an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sopo Kanjeng Nabi masalil mujahidi utawi sifat-sifate wong kang perangan fisabilillahi ing dalam kuluhurake agamane Gusti Allah iku kamasalil soimi kaya sifat-sifate wong kang poso alqaimi kang jumeneng ibadah kang jumeneng ibadah ada imi kang langgeng alladzi rupane wong layak turu kang ora kendo sapa alladzi min salaten saking salat wala siamin lan poso hatta yarji asihigo bali sapa mujahid maring omah sehingga bali sopo mujahid maring omah wadah janilan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Abi Zinadi anil A'raji an Abi Hurairata an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sopo Kanjeng Nabi takafala nanggung sopo Allah Gusti Allah liman maring wong jahadakan perangan sopo man fisabilihi ing dalam luhurake agamane Gusti Allah la yukhriju hale orang ngetokake hu ing man min baitihi saking omahe man apa ilal jihadu angin perangan fisabilihi ing dalam luhurake agamane Gusti Allah wa tasdiku kalimatihi lan benerake kalimai Gusti Allah takafalallahu liman ayyudkhilah ing yanto manjengake sapa Gusti Allahu ing man aljannata ing swarga
aw yarudda utawa balekake balekake sapa Gusti Allahu ingman ila maskanihi maring omahe man alladzi kharaja kang metu sapa man minhu saking maskanihi ma'ama sartane perkara nala kang merkoleh sapa man min ajrin nyatane saking ganjaran aw ghanimatin utawa bondo jarahan. Hadatsani lan ceritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Zaid bin Aslama an Abi Salihin As-Sammani an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dewu sapa Kanjeng Nabi. Al khailu utawi jaras liro julin kedua wong lanang iku ajrun ganjaran. Waliro julin lan kedua wong lanang kang weneh iku sitrun aling-aling. Walaro julin lan melarat ing atase wong lanang kang weneh iku wizrun dosa. Famaladi mongko anapun utawi wong ya kang utawi khoel lahu kedua alladi iku ajrun ganjaran iku faro julun mongko wong lanang roba tokang nancang sapa rajul ha ing khoel fisabilillah ing dalam kuluhurake agamane Gusti Allah. Fatola mongko dawa ake tali mongko dawa ake tali sapa rajul laha kedue khoel fi marjin ing dalam panggonan suket panggonan suket aurautin utawa pertamanan. Sama mongko utawi perkara asobat kang ngenani apa khoel ing mah fidyaliha ing dalam taline khoel nalika rupane mengkono-mengkono tialiha binal marji saking panggonan suket awir raudhati utawa pertamanan iku kana ana iku lahu kedua rajul apa hasanatun piro-piro amal bagus. Walau annaha lan lamun teman setuhune khoel iku kotoat nukel nukel apa khoel tialaha ing taline khoel zalika rupane mengkono-mengkono tialaha fastanat nuli negar apa khoel sarofan kelawan saubengan au sarofaini utawa rong ubengan kanat mongko ono apa azaruha piro-piro labete khoel piro-piro labete khoel wa arwa tuhalan piro-piro teletongi lan piro-piro teletongi khoel iku hasanat dan piro-piro amal bagus lahu kedua rajul. Walau anna halan lamun teman setuhune khoel iku marot lewat apa khoel binahrin tetemu kelawan pengawan fasaribat nuli nginum apa khoel minhu saking nahrin walam yurid lan orang ngarepake sapa rajul alias kia ing yento nginumi ing yento nginumi sapa rajul bihi kelawan nahrin kana mengkono bozalika mengkono-mengkono fasyaribat ilah lahu kedua rajul iku hasanah dan piro-piro amal bagus bahia mengkau tawi khoel lizalika kedua mengkono-mengkono rajul iku sitrun wajan bahia mengkau tawi khoel lahu kedua rajul iku ajrun ganjaran. Warajulun lan wong lanang roba tokang nancang sapa rajul ha ing khoel tagonian krana sembuki krana sembuki wa ta'afufan lan karekso karekso saking jaluk walam yan salan ora lali sapa rajul hakallahi ing hakke Gusti Allah diriko biha ing dalem pira-pira gulune khoel wala fi duhuri halan ing dalem pira-pira gegere khoel bahya mongko utawi khoel lidalika kedua mengkono-mengkono rajul tani iku sitro dadi aling-aling
warajulun lan wong lanang robato kang nancang sapa rajul ha ing khol fakhron krono gumedi waria'an lan riya' waniwa'an lan nyatru li ahli islami maring ahli islam wong islam bahaya mongko utawi khoyal ala zalika melarat ing atase mengkono-mengkono rajul salis iku wizrun dosa wasu ilalan tentang leti sopa rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khumuri saking piro-piro himar fakola mongko dewu sopa kanjeng nabi lam yungzal ora den turunake alaya ing atase ingsun fiha ing dalem mertola ake humur apa syai'un suwiji-wiji illa hadhil ayatu angin ikilah ayat al-jami'atu kang ngumpulake al-fadzatu kang ijeni rupane paman mongko utawi sapane wong iku yakmal ngamal sopoman miskola zarotin ing sak bobote semut podak ing sak bobote semut podak apane khairon amal bagusi apane khairon amal bagusi dadi badal nggih saged rupane khairon saged ya romongko bakal ningali sopoman hu ing khairon waman utawi sapane wong iku yakmal ngamal sopoman miskola zarotin ing sak bobote semut podak apane syaron amal olone ya romongko bakal ningali sopoman hu ing syaron wadazani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Abdullah ibni Abdurrahman ibni Ma'marin al-Ansari an ato ibni Yasarin annahu teman setuhune ato bin Yasar iku kola dawu sopo ato kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ukhbiru anata ora aweh werta sapa ingsun kum ing sira kabeh bi khairin nasi kelawan luweh baguse manungsa apane mangzilan derajate rajulun aihua iku rajulun wong lanang akhizun kang ngalah bi inani farosihi kelawan tali kendaline kelawan tali kendaline jarane rajul yujahidu hale perangan sopa rajul bisabilillah ing dalam luhurake agamane Gusti Allah ala ukhbiru anata ora alhurta sopa ing sunkum ing sirokabe bi khairin nasi kelawan luwe baguse menungso abane mangzilan derajat mangzilan derajate badahu ing dalam sakwise rajul aihua iku rajulun wong lanang mu'tazilun kang dewi fi gunaimatihi ing dalam ngingoni wedus cilike rajulun ing dalem ngingoni wedus cilike rajulun yuki muhalin jumenengake sapa rajul as-salata ing salat wa yutilan aweh sapa rajul az-zakata ing zakat wa yabudulan nyembah sapa rajul Allah ing Gusti Allah la yusriku hale ora nyekutake sapa rajul bihi kelawan Gusti Allah syai'an ing suci-suci wa dasani lan nyeritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Yahya ibni Sa'idin kala dawu sapa Yahya akhbaroni sapa Ubadah ibni Walid ibni Ubadah ibni Sawiti an abihi saking bapani Ubadah bin Walid an jadihi saking bayi Ubadah bin Walid kala dawu sapa jadihi bayakna beat sapa kita
layak nabi at sopo kita janji-janji Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alasam ing atase ngrungokake dawuh, ngrungokake dawuh wa taatil lan manut. Fil yusri ing dalem tingkah gampang wal usri lan angel. Wal mansatil lan trengginas, trengginas wal makrohilan. Makrohilan kepekso, kepekso. Wala yunazi alan yento ora melawani, melawani sapa kita al amro ing perkara ahlahu ing wong kang ahline amr. Wana kulalan yento ngucap sapa kita aunakuma utawa jumeneng sapa kita bil haqi kelawan hak. Hari semua kunaing dalam tinggung tinemu sopo kita. Lana khofu hale ora wedi sopo kita filahi ing dalam ngelakoni agamane Gusti Allah. Ing dalam ngelakoni agamane Gusti Allah laumadala imen ing pemodoni, ing pemodoni wong kang modo. Dasani lan ceritani sopo Yahya ing ingsun an Malikin an Zaid ibn Aslama kola dawu sopo Zaid kata bakirim layang sopo Abu Ubaidata ibn Jarrohi ila Umar maring Sayyidina Umar ibn Khattabi yad guru Yadkuru halinutur sopo Abu Ubaidah lahu maring Sayyidina Umar jumu'an ing kumpulan minar rumi saking rupasukan wamalan ing perkara yatakhawafu kang wedi sopo muslimun kang wedi sopo muslimun minhum saking jumu'an pakata bapongko kirim layang ilaihi maring Abu Ubaidah sopo Umar ibn al-Khattabi amma ba'duan apun ing dalam sa'wisi al-mazkur fainahu mongko teman setuhni kelakuan iku mahma yang zilu Umama yang zileng dalam kapan-kapan temurun di abdin tetemu kelawan kawula mukminin kang iman min muzalin saking perkorokan dan turunaki opo sidatun rekoso yaj'alu mongkon dati aki sopallah Gusti Allah badahu ing dalam sakwisi yang zilu dati ini farojan ing kajembaran Wainah ilan teman seduhni kelakuan ikulah yang libah ora bakal ngelintih ora bakal ngelintih opo usrun suwici kangelan yusro ini ing gampang loro ing gampang loro Wainah ma'al usri yusro inna ma'al usri yusro usrune niku setunggal fa inna ma'al usri yusro usrune setunggal yusrune kalih maksudnya ngoten wa anallah lan teman setuhune Gusti Allah taala iku yaqulu dawuh sapa Gusti Allah fi kitabih ing dalem kitab Gusti Allah ya ayyuhallazi ya ayyuhallazi ya ayyuhallazi nahi eling-eling wong akeh amanu kang iman sobalah ispiru sobaru sirokape wasobiru lan merdi merdiyo sobar sirokape warobitulan ngelanggengono jihad lan ngelanggengono jihad sirokape watakulan wadiyo sirokape Allah ikusti Allah lalaku menawa-menawa sirokape ikutuflihuna bejo sobo sirokape
Abunah yutawi kikupa mertela ake nyegahan ayu safar saking yento den kowo lungo opo bil Qur'ani Al-Qur'an ila artil adwi maring bumi ne musuh. Hadasani sobo Yahya an Malikin an Nafian an Abdillah ibni Umaro an Nahu teman setuhni Abdillah iku kola dewa sobo Abdillah. Nah nyegah sobo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayu safaro ing yento den kowo lungo opo bil Qur'ani Al-Qur'an ila ardil adwi maring bumi ne musuh. Kala dawu sapa Malikun Imam Malik wa inna mazalika lan angin pestine utai mengkono-mengkono naha Rasulullah ila iku makhofata ayyana la krono wadiyan to merkoleh hu ing Al-Quran sapa al-adwi musuh. Bunah yutawi kikupa mertila aki nyegah an kotlin nisa isaking madani piro-piro wong wadah wawil danilan piro-piro lan piro-piro bucah filwazwi ing dalem perang. Badazani sopo Yahya an Malikin an ibn Syihabin an ibnin saking anak li Ka'ab ibn Malikin kedwi Ka'ab ibn Malik. Kala dawu sapa Imam Malik hasib tu nyono sapa ingsun anahu ing temen setuhune Ibnu Shihab iku kala dawu sapa Ibnu Shihab Abdurrahman ing Abdurrahman Ibnu Ghabib anahu temen setuhune Ibnin iku kala dawu sapa Ibnin nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alazina ing wong akeh kota lukang merangi sapa alazin ibnu abil hukaiki ing ibnu abil hukaik an kotlin nisa isa keng mateni piro-piro wadon wal wildani lan piro-piro bocah. Kola dewu sapa ibnin fakara mongko ono sapa rojulun suici wong lanang minhum saking alazin iku yakulu ngucap sapa rajulun barohat nyusahake barohat nyusahake bina kelawan kita sapa imro'ate ibni abil hukaiki bojone ibni abil hukaik bisiyahi kelawan bengok-bengok warfa umongko ngangkat sapa ingsun asaifa ing pedang ing pedang alaiha ing atase imro'atun suma akuru nuli iling sapa ingsun nahya Rasulillah ing panyegai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam haku fumongko nyegah sapa ingsun walaula zalika lan lamun ta ora ana tai mengkono-mengkono nahya Rasulillah iku maujud istaroh namongko amrih kepenak sapa kita minha saking imro'atun wadasani lan ceritani sapa Yahya ing ingsun an Malikin an Nafian an Ibni Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ro'a mersani sapa Kanjeng Nabi fibadi maghazihi ing dalam setengah piro-piro perangi Kanjeng Nabi ningali imro'atan ing wong wadon maktulatan kang den padeni fangkaro mongko ingkar sapa Kanjeng Nabi zalika ing mengkono-mengkono imro'atan maktulatan wana halan nyegah sapa Kanjeng Nabi an kotlin nisa isa saking mateni piro-piro wong wadon wasibyanil lan piro-piro bocah cilik. Wallahu a'lam.